supaya sliramu urip mulya. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirat rahimakumullah, rantanipun dalu jenengan pengen terus nyantem mriki kemawon kula tak langsung. Sangi awal ngantos akhir menika kok menawi wonten kata-kata kula ingkang kirang resepaken ing manah jenengan sedaya, saestu kula nyuwun pangapunten. Jarine wong-wong akeh ngomonge akeh salahe. Menawi niku sae jenengan anggap mawon nih, tutuk kula iki kaya silit pitik. Lek apik anggepen kuwi ndok tekelen gonen mulih, tapi lek metune telek guwaan jomok. Lek omong kula kira-kira ora cocok karo agama, ora cocok karo lingkungan mriki, lek saged wis dianggep petel. Lah, nek ora aku mulih aja muni telek kuwi. Wis anggap mawon niki pitik silite pitik ya iki. Ngoten nggih. Santen toya klapa cekap semanten atur kula, nek wonten kupat kula nyuwun punten, nek wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Amin. Beli kupat di Surabaya menawi wonten kata-kata kula ingkang lepat sampun ngantos dilapurne teng Pak Prabowo. Niki teng akhir monggo sareng-sareng donga nyuwun dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya hajat kula panjenengan dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Iki sing terakhir kula sampeni, prinsipin donga ngene. Innallaha la yaqbalu du'a abdin ghafilin lahin. Sak temene Gusti Allah ora bakal nampa dungane wong sing lalai ora serius. Donga karo nata jajan ora ketompo. Terus lek pas acara gomboten selawatan barang pengajian akbar ngono kaya donga karo golek sandal. Amin. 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 Lha donga karo golek sandal nyepelekne pangeran modelmu. Ora ketompo. Terus piye carane? Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Donga marang Gusti Allah lan sira kabeh yakin bakal dijabahi kalih Gusti Allah. Nyandra husnudon lek donga dalu niki kantene majelis ingkang sae, amur karo wong sing sae-sae, niate nggih sae, insyaallah dongane dikabulne. Allahumma amin.